Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du. Faqala al-muallifu al-imam Abu Abdillah Muhammad bin Yusuf bin Umar as-Sanusi al-Maliki rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin fi matni as-sughra rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi amin. Qal bismillahirrahmanirrahim. Ya mulai ngaji kitab matan sughra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani zat kang welas asih ing dalem donya akhirat. Ar-Rahimi zat kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Wa sallallahu wa sallalan mugi paring rahmat ta'zim Allahu sapa Allah taala ala maulana ing atase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdu utawi kabehane puji lillahi iku kagungane Allah Rabbil alamina kang mengerani alam kabeh. Wassalatu lan utawi sholawat atau rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan ala sayyidina iku mugi tetep ing atase bendoro kita wa maulana lan pimpinan kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyina kang dadi pungkasane para nabi wa imamil muttaqina lan wa imamil mursalina lan kang dadi imame dadi pemimpine para rasul. Ya, terus Kanjeng Nabi niku sifate nggih iki dimulai dengan bismillah, sholawat nggih kados kebiasaane para ulama dalam hamdalah ya bismillah hamdalah terus sholawat terus kebiasaannya para ulama dalam menulis kitab ya wonten ing setunggal hadis kullu amrin di balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar fa huwa aqta ya setiap perkara sing ya penting menurut agama nggih dan ada perhatian khusus dari syariat ya termasuk menulis kitab niki termasuk mengajar nggih kok dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim maka napa fahu abtar terputus barokai fahu aqta terputus barokai artinya barokai gak sempurna ya mulane para ulama dalam mengajar dalam mengarang kitab niku dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Begitu pula riwayat sanes kullu amrin dibalin la yubda'u bil hamdalati fa huwa aqta. Kok gak dimulai dengan alhamdulillah maka ikut terputus barokah. Iki di beliau nggih ngamalke hadis niku wau. Dadi ben gak terputus barokah. Gak terputus manfaate. Terus dilanjutkan dengan sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Kanjeng Nabi niki khatamun nabiyina pungkasane para nabi. Jadi kok ana wong sakniki sakbadane Kanjeng Nabi kok ana wong ngaku dadi nabi. Ya iku jelas goroe, jelas ngapusine. Aja mbok percaya nggih. Jadi aja sampai melok-melok sing kaya ngono kuwi, sing ngaku-ngaku Nabi Lia Eden misalkan atau Nabi Sabda Kusuma misalkan. Atau nabi apa ya. Nah, kaya ngono wis gak usah melok-melok. Nggih, kaya ngoten niku sampun melok-melok. Soale iku jelas ngapusine jelas mboten bener ya. Jelas mboten bener ya. Karena ya nabi terakhir adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa imamil mursalina lan ya pemimpine para rasul. Pemimpine para rasul iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma yajibu ma'rifatuhu ala kulli mukallafin. Ma utawi iki iku perkara ai hadza ma ngono ya hadza utawi iki ma iku perkara yajibu kang wajib ma'rifatuhu apa ngawruhi ma
ala kulli mukallafin ing atase saben-saben mukallaf, ing atase saben-saben mukallaf. Ilam ngerti sira annahu ing stune kelakuan yajibu iku wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben mukallaf an ya'rifa apa yen to difaile yajibu an ya'rifa apa yen to ngawruhi sapa saben-saben mukallaf ma ing perkara yajibu kang wajib apa ma fi haqqi maulana ing atas fi haqqi ing dalem hakke bendoro kita Gusti Allah nih maksudnya nggih Gusti Allah mau jalla wa azza jalla mahlur subhanallah azza mahlur Allah wa ma lan perkara yastahilu kang muhal apa ma ya fi haqqihi artine ngoten nggih wa ma lan perkara ya juzu kang weneng apa ma pun wa kadza lan kaya mengkono ma ya jibu fi haqqi ta'ala wa kadza lan kaya mengkono nggih wajib ya arifa ma ya jibu dan seterusnya ya jibu wajib alaihi ngatasé saben-saben mukallaf misla dzalika ing sepadane mengkono mau ma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuzu ya fi haqqir rusuli ing dalem hakke pira-pira rasul para rasul nu alaihim mugi-mugi ing atase para rasul as-shalatu utawi sholawat wassalamu lan keselamatan terus ngeten nggih niki dijelaske teng mriki kita sebelum masuk ke perkara-perkara sing wajib secara akal niki kita mulainya dari sini ya, ketahuilah dawuh beliau ketahuilah bahwa setiap mukallaf iku sapa mukallaf iku wong sing wis baligh wong sing berakal nggih wis baligh berakal terus bariku selamat panca indrane ya, kita semua nih selamat panca indra tur ketekanan dakwah rasul artinya napa ya ngerti nek iku ana Islam ngerti ana Nabi Muhammad nah, kita semua masuk ning definisi napa mukallaf lah setiap mukallaf iku wajib hukumnya wajib sing pertama niki kan nanti ada wajib mayajibono ya ana yajib sing pertama niki wajib iku wajib syar'i artinya napa nek ora nglakoni gak ngerti iki maka dosa nggih kita wajib hukume wajib syar'i ku napa perkara sing nggih nek dilakoni untuk ganjaran nek ditinggal untuk dosa nggih paham nggih niku apa wajib syar'i jadi annahu yajibu ala kulli mukallafin yajibu niki sing pertama yajibu niki iku adalah wajib napa syar'i nek ora dilakoni dosa paham nggih nah kita hukumnya wajib secara syariat ngerti nggih ngerteni ma'rifah ya ngerteni ku ma'rifah ngerteni sifat-sifat wajib Gusti Allah sifat-sifat muhale Gusti Allah sifat jaiz Gusti Allah begitu pula sifat-sifat wajib para rasul sifat-sifat muhale para rasul sifat jaiz para rasul iki kudune ngerti wajib ngerti ya wajib napa ngerti harus ngerti nek ora ngerti itu dosa paham sampai sini paham mboten lah sakniki kalimat al ma'rifah an ya'rifa utawa ma'rifah ngerteni niku napa nggih ngerteni niku sampean ngiyakini dan sesuai dengan kenyataane nggih ngiyakini sesuai dengan apa kenyataane misal sampean ngerti nek irsat iki lanang iki sampean yakin ngerti betul mboten yakin betul mboten yakin ta mboten yakin sesuai dengan kenyataan mboten sesuai dengan kenyataan iku ngerti kaya ngono dadi yakin sesuai dengan apa kenyataan iku ngawur ngerti nggih ngertosi ngoten maksudnya lah kok lamun
misal yakin tapi gak sesuai dengan kenyataan, iki engko jenenge nggih jahil murakkab. Ya bodoh sing murakkab, bodoh sing double. Ngerti tapi tidak sesuai dengan kok ngerti apa jenenge yakin tapi tidak sesuai dengan kenyataan. Contohnya nggih, misal kok ana wong yakin temenan, ning atiku yakin temenan, nek irsat iku wedok misalkan. Tapi kan tidak sesuai dengan kenyataane. Nah, maka dalam hal ini ya iki jenenge wong iki mau sing kaya ngono iku jenenge jahil murakkab. Bodoh nggih. Bodoh sing apa jenenge sing double. Soalnya apa? Tidak sesuai dengan kenyataan. Jadi ma'rifah utawa ngaweruhi niku yakin sing sesuai dengan apa kenyataan. Ma'rifah utawa apa mau ngaweruhi ada yakin yang sesuai dengan kenyataan. Nah, kita yakin bahwa Gusti Allah gadah sifat wajib sing jenenge sifat wajib niku wujud. Memang kita yakin ya sesuai dengan kenyataan. Nggih. Paham nggih? Nah, iki ngoten. Dadi setiap mukallaf hukumnya wajib syar'i. Tak tulisno ya. Setiap mukallaf wajib syar'i, nggih wajib syar'i mengetahui ma'rifah utawa ngaweruhi sifat wajib Allah, sifat mustahil lan sifat jaize Allah, juga sifat wajib, mustahil dan jaize para rasul. Nah iki kok ditulis kok. Jadi kudu ngerteni iki. Lah iki wajib syar'i ku apa? Mau wajib syar'i apa? Sesuatu sing nek dilakoni napa? Mendapatkan pahala, nek ditinggal mendapatkan dosa. Lah iki engko nek sing iki wajibe, sifat-sifat wajibe para Gusti Allah. Nek iki engko wajib akli. Ya sifat wajibe Gusti Allah, wajib napa akli secara akal. Nanti ada penjelasannya. Jadi kok misal ya melakno kiai-kiai Jawa ndok biyen niku nggih nazamna utawa nglagokno sifat aqaid 50 itu kenapa? Karena ben masyarakat nggih mulai saka cah cilik-cilik niku do apal akidah 50, apal sifat wajibe Gusti Allah dan sifat wajib, mustahil dan jaiz para Gusti Allah lan para rasul. Ya, karena itu hukumnya napa wajib. Ya ngawruhi iku hukumnya napa wajib. Paham nggih? Baline ma'rifah utawa ngawruhi ku mau yakin yang sesuai dengan kenyataan. Nek gak sesuai dengan kenyataan kok jenenge jahil murakkab utawa bodoh sing double. Nggih, bodoh sing double. Iki ben ngerti lah ra apa-apa. Di jahil apa arti bodoh ya? Jahil niku artinya apa? Bodoh. Iku ana loro. Jahil basit, ana jahil murakkab. Basit iku ya artinya gampangane bodoh sing siji. Ya bodoh sing sithik lah. Nek murakkab bodoh sing double. Ya bodoh sing double. Lah jahil basit ngene. Jahil basit sampean nggih tak takon iki apa? Sampean jawab ora ngerti. Misalkan ya jawab ora ngerti. Iki jenenge bodhone bodoh, jahil basit. Jahil apa basit. Tapi ketika tak takoni, sampean tak takon, iki apa? Sampean jawab iki gedang. Padahal sing iki apa? Spidol. Sampean jawab iki gedang. Kaya ngono ku jenenge jahil murakkab. Nggih, jahil murakkab. Jadi ora ngerti ya utawa ngiyakini tapi tidak sesuai dengan kenyataane. Paham ya? Ngiyakini tapi tidak sesuai dengan kenyataane. Lebih baik mana? Ya lebih baik jahil basit. Sampeyan ora ngerti ya ora ngerti kene. Daripada jahil murakkab.
jahal murakab iku mau ya mbok kira bener tapi jebul salah. Mbok kira gedang jebul spidol. Paham? Paham mboten? Iku napa jahal murakab. Ya kadang ana wong koyo ngono kuwi. Kadang ana wong jahal sering ana wong jahal murakab. Artinya apa? Ngakini sesuatu iki ini ternyata malah ora bener. Nggih, ternyata malah ora bener. Nah, iku jenenge jahil murakab. Karuan ora ngerti sama sekali. Ora ngerti sama sekali, nggih jahil basit niku isih mending. Ya basit iku gampangane ya mboten double ngono ya. Nah, iku mau murakab. Lebih parah mana? Jahil basit apa murakab? Nah, lebih parah mana? Murakab. Nggih, lebih parah murakab. Iki kudu ngerti istilah-istilah jahil basit, jahil murakab. Ono makrifah, terus bariku ono wajib syar'i, ono wajib secara akal, harus tahu itu. Ya sebaliknya gini. Jadi ketahuilah bahwa wajib bagi setiap mukallaf itu apa? Orang yang sudah balik, berakal, terus apa nih? Ya selamat panca indra. Selamat panca indra gitu. Ya, alhamdulillah iki selamat panca indra. Dan ya kedatangan dakwah ya. Kedatangan dakwah Rasul. Ya, iki apa wong mukallaf. Kula sampean kabeh iki. Ya balik, berakal, selamat panca indra. Kedatangan dakwah, ngerti ana agama Islam, ngerti ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki jenenge napa setiap mukallaf wajib hukume ngerti apa yang ya jadi sifat wajib Gusti Allah, sifat muhal Gusti Allah, sifat jaire Gusti Allah, sifat wajib para rasul, sifat muhal para rasul, sifat jaire para rasul. Ya. Wes, paham? Sampai sini paham mboten? Nah, nanti besok pembahasannya haqiqatul wajibi. Ya, haddul wajibi wal jaizi wal mustahil. Ya wajib iku napa? Wajib akli ya. Ya, wajib mustahil akli iku apa? Jaiz akli iku napa? Iku besok insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.